ora tekan jero. Iki edan. Bokong kok dicubles ora? Ora tekan jero. Piye Yai? Lho, diapure. Weh lah, nonyo aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yai kok ora entuk iki yayimu dhewe wong piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Yai niku ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Lho Pak Cilaka, Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora? Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene? Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja beza. Lai-tai men ora keju awake. Iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Aku dudu Petruk lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misal ora kangge. Menapa kok Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora. Ya syukur si Adi ento iso misal ora kangge. Menapa kok Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Ora sang ngapusi karo aku. Petruk wae dudu. Turu senjata cakra taman. Ya Petruk. Aja mbok pisah. Menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja beza. Lai-tai men ora keju awake. Iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Pambukaning warana tarlen saking ical wujuding iki ora Bagong miwah ora Petruk babar dadi wujud Nata Mandura miwah Raden Werkudara.
Bagong. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa ki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora ada lungguh ngisor ni, Bapak Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Petruk. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa ki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara ini arep medhi ngono kowe. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara ki ra iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku medhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Apa nek Suden kudu mlendrong apa? Kudu ora ketang sithik. Ala mlendrong ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanono ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Tru. Ora wis angel diganti iki wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis aja duwah-wahi, aja duwah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeng wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka endi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadure Baladewa kakakku slamet tapi. Pun ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong, ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe ngomong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata.
Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing methoke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja Bali iki didandani Darantasena kaya ngene men iso mirang-mirang Kinata Mandura kok malah Bali. Wah. Kongslet ya, Tru. Telake mingsle. Ngajeng nyuwara gedhe ora bali-bali. Lho, iki ana Baladewa karepe piye? Maning jajalan iblis anak. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wih, aja. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandataku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekaning mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso. Tataran kowe. Bajigur konangan. Wah. Sopo iki? Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kang mitiran ing asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun Kakang Yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora pati ndugamana kae ana ing kadowan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin
Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara. Kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Marata kae sawangen. Satunggiling lampaning edapi-dapi. Koko Prabu piye? Koko Prabu menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kagiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara. Ora ya jagat pangestu ngara. Kon menapa kok gumujeng. Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Nggih. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro. Iya. Setunggalipun Kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tuh tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta. Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh nggih. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh nggih. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo Setyaki Sawi kula ndherekaken ora Bu. Wah, Setyaki aja bisa kemarin.
Baladewa Narpati Dwinares Swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungsa ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lah ida-idae men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok Prabu aturi sabar. Ing atasipun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungsa ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka iki. Menapa kok Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya Suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang ni. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara, cerewet. Kresna wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kok sira. Si Adi rak lagi wenem ras niku Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok Prabu nembe kemawon kok Prabu Ndrawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa Pustaka Jamus Klimasada iki masa memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Yayi Jamus Klimasada ngandhakaken Ndrawati ke taman pegeblok ing mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentala karo Sedewa. Pun Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Klimasada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik.
Sedewa ditundung minggat. Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Natandrawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padhake. Anggere lali suarane. Wah Prabu Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Diapure. Weh lah, nonyo aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk yayimu dhewe wong piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Yayi niku ora ana salon sing buka. Ngaturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Ora cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Natandrawati kowe bali kaya mingune. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluyung ngene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Natandrawati, Ndrasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ora iso apa memeng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara.